Bulan Suro umat Islam nglakonono kautaman cacahe 12 perkara, poso, salat, silaturahmi, silaturahmi sowan ulama, nganggo celak adus lan tilik wong loro, usap sirah bocah yatim, sedekah, masak enak, mayorake keluarga, ngethok kuku aja tingu, aja tingu dawa-dawa, surat Ikhlas kaping 1000 padha.